Niku lho kowe. Ben kapok wi. Ben Bahaya. Ben kapok. Bensin. Panggil reskrim. Ini korban penyiraman oleh Triwulandari di Polres Sragen. Anggota Propam atas nama Bribka Johan Setianto terkena Iki ning aku wis mulai ya guys. Nyatane lho, apa ora ditanggapi to? Aku teko goleki cobrot-cobrote kuwi lho, sing cobrot-cobrote kepala provose kuwi lho. Kuwi lho Johan kuwi lho asline yo ngarani aku DGJ wong edan wong pekok. Anakku lho ya ngerti. Seksine anakku yo ngono disiram. Lah mbok viralno nang apa berita news sih gak gagas. Ora wedi ndang. Jajal ke kasusku ke tahun apa ke 2024. Bulan November karo bulan Desember ke endi nyatane ya ora digaple ben rasakno kuwi bentuk kekecewaanku. Mulakno aja ngarani aku DGJ, mulakno aja ngarani aku wong pekok, mulakno aja ngarani aku wong RSC. Tak siram bensin cocotmu kuwi. Lah kuwi orang tak obong, jajal tak obong rasakno. Aku kon klarifikasi ora sudi. Kan aku kon njaluk ngapura ora sudi ben kapok rasakno kuwi. Kecewa aku. Rumangsamu rek duit sakmono 600 juta ku apa sithik diapuranmu ya nek 600.000 ngono ra apa-apa aku ikhlas idep-idep peken 600.000 saya 600 juta rasakno iki lho bentuk ketidakadilan kambek wong polisi Sragen Polres Sragen iki kuwi lho Polres Sragen ku ketidakadilan ya ben rasakno emang aku rono kuwi ya ben apa kuwi nyiram cocote toko apa cocote polisi kuwi ben kapok kuwi. Mula aja beng-beng karo cangkem kuwi seorang instansi kuwi iki sing sae tok ngomong. Kok instansi kok ngomong kok wong edan, wong RSJ, wong pekok basa endi buktine endi? Wong wis tak screenshot kabeh. Johan barang kuwi lho. Ibuku yo ngerti nek dekno ngarani aku DGJ. Pas ning ngarepe Kanit Sugiono ka yo anu Mbak Bulan apa? Nyatane kowe yo ngarani aku DGJ wong pekok. Rasakno saiki ben. Nek men mbok tuntut tendang. Rumangsamu wae aja beng-beng karo aku. Rumangsamu aku kuwi nek wani yo nesu tenan. Kowe urung tak obong cangkemmu apa markamu makomu Mbak Wulan ya aja diobong makone aja anu ben rasakno wong cilik iki lho ibarate golek keadilan ora ono mbok apa kuwi mbok pancing emosi ya rasakno ngarani aku wong edan wong pekok ya rasakno wong apa kuwi ibarate wong cilik golek keadilan reneng ya rasakno ben kapok bojone ora trimo keluargane ora trimo ben kapok ben ndang kae kasusku kae mula nek dicangkem dicodot kuwi iki digatekno ora usah ngarani DGJ basa disiram tenan ya apa kuwi langsung diviralno viralno ora isin aku ora wedi aku dan semua dunia itu tahu Polres Sragen itu bosok sampai aku wis nekat ya sampai aku ki nekat iki rasakno ya ngono kuwi ben kapok kuwi ngarani aku DGJ wong pekok wong RSJ wong edan ndang apa meneh viralno kuwi lho wis tak apa kuwi ibaratnya wis tak posting breaking news aku ora isin ya aku ora isin nyatane Polres Sragen endi wong sakmono mbane iki lho malah apa ya ora nganu aku rek endi lho jajal ndang dojo matane picek kabeh ngono Kapolres endi nyokan
Kapolres Dewiana ndi? Ya picek to Kapolres. Mula nek wong dadi wong nek ngomong aja sak wayah-wayah ngarani wong golek keadilan kok diarani udah gece wong pekok ya rasakno kuwi sing bojone polisi-polisi ora trimo rene tak jejeke cangkemmu ngarani aku digiji rumangsamu apa aku kuwi wong pekok ngono aku kuwi golek duitku 600 juta malah wong Cina mbok belani ae wong ra gablek mbok anu ngel-ngel ngene. Wong ra gablek mbok ngel-ngel cinane mbok tulungi ae. Ya rasakno kuwi ben kapok kuwi. Ben kapok ngono ya. Ben kapok. Wis ya, ngono kuwi. Aku ra isin ngopo ndang. Ame dingel ngene aku ra isin. Apakah aku meh di penjara yo? Penjarakno. Kasusku ki yo piye yo an? Ya mermeneng ae to yo an. Aja semena-mena ae dhewe. Kapoldane barang meneng ae ngono kuwi. Terus mabes mabes polisine Jakarta kuwi piye kuwi yo an. Ben teko Pak Presiden kono. Rasane atine iki ben rasakno sing kelangan duit 600 juta, rumangsamu 600 juta kuwi cilik ngono. Kok ngano apa kuwi viralno aku gak isin kuwi lho ning nggon postinganku eneng. Aku gak isin. Ora isin aku. Ndang, aku ora isin. Wis bacot mangkel bededek ya. Rumangsane rek. Ndang, rumangsane mula aja ngaran aku digiji wong pekok. Wong RSJ. Rumangsamu rek. Wis ngono ae.